lang maning. Payung suwi temen ge urung rene-rene. Apa nyasar? Paling jalan lempengan tok. Nyervis motor DC, pengaruh nanjak-nanjak. Dan mesinnya halus kayak Budi Pekerti nyong. Jo, oh wis kumpul apa ya? Lanjut mangkat. Ya. Cari siapa? Makanan enak lu kayak karena sebelah kanan. Iya, ngerti nan. Dari siapa? Ya, dari mulut ke mulut. Bisa di jenitea. Dari mulut ke mulut ya kulawang akeh ra badeg ra. Maksudnya dari mulut ke mulut kue. Tapi ceritanya wong akeh, untuk panganan bekas benda mau di wong akeh. Oke, tuku karcise satu pintu tok. Endi lawange wong wiri-wiri kaya kuwi. Maksude, ye tuku karcise sepisan tok. Mengko ari ngendi bae gratis. Iya, ora manut aturan panitia, nggone aturane dewek. Ora anut aturan pimen. Sampean padha kuwi sing arep berbuat jahat. Oh my god, who the hell cares? Ana apa ki tak delong awet bungo padha ribut kaya petek terlutung. Ki Mas arep berbuat jahat. Lah berbuat jahat sing keprimen. Apa sampe dijegugi karo digebugi apa? Ora sih Mas, ku wis padha medang, padha madang, malah lunga bae ora mbayar. Jarene wis tuku tiket. Lah bener kan? Jarene kan wis tuku tiket, mengko sing ana njero gratis kabeh. Ya bener lah terus Primen. Lagi ya, giliran medang,
bakule malah njaluk bayar. Berarti ora gratis. Wakne. Buset. Maksudnya gratis kuwi ya tempat wisata alami kaya ndelong candi, ndelong pemandangan alam, ndelong kawah. Kudu gratis mangan nang bakul, bakule bangkrut dong kok. Oh, kaya kuwi. Ki mbak, sing bayar. Oh, ngomong bae ora duwe duit, anak-anak bae alesane. Ngilang maning, kewok sisan liyo. Nixon. Ora sih mas, malah. Nixon. Ora sih mas, jare wis padha madang. Nixon. Oh.